besok gede dadi wong agung. Cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashab man qad wahada wal ali wal ashab man qad wahada. Pejabat kapite ana watan rase cilik ngaji no cilik ngaji besok gede dadi wong aji. Baca-baca kita ana waton rase-rase cilik ngaji lo cilik ngaji besok gede dadi wong aji. Cilik ngaji do cilik ngaji besok gede dadi wong aji. Sholli wa sallim daiman ala